Minangka saged diatur ki Widawati siji-siji huruf saka kene Mbak Lilin. Wiwit Amtika Cekosmo. Hey. Ayo. Sowan wong ayu. Sowan Mas. Wonten Bali Wisma panjenenganipun Bapak Iwan Supriyanto. Ngaten. Pak Iwan SP. Sarjana pendidikan. Dudu. Lah, Pak Iwan supir pribadi. sembrono jenengan. Iki panjenengane iki. Hah? Wah, iki gawene tetulung marang sedulur. Kula sing lawuh iki kancaku dhewe. Kanca. Bolo, Alah, awak gandeng bau. Dadi ibarate aku karo Pak Iwan iki ibarate awak gandeng bau. Ya kaya lenga karo banyu ngono kuwi dadi nempel. Omlah ora iso. Nek lenga karo banyu ki ya. Ya iya iki Pak Iwan iki ahli terapi saraf dadi umpama sarate kanca-kanca kecetit kok wis ora kok dotel-atel ngono ki to perlu dipijetke Pak Iwan sanggup ngatasi lho. Lho tenan. Kudu saraf otote sing kena nek. Lah iya. Nggih iki sowan. Heeh Mas, menika saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang Nggih. dumateng para tamu Nggih, ingkang kinurmatan. nggih. Sugeng pinanggih kalian prikanca Jegos Pro. Saka ngendi? Saking Regundung Tengaran. Nggih, ketuane sapa? Ketuane Ketua. Mas Doni Ketuan. Orang nganggo Nih. ketua. Sing komplit Ya komplit. Mas Doni SHMM. Dadi Mas Doni SHMM. Anten iki ya berpendidikan aku ya. Mas Doni SHMM. Sarjana Hukum Magister Buku Manajemen. sing ngomong sapa? Lah apa? Sarjana hiburan murah meriah. Mergane anggere rembukan dinyang dadi rembukan dinyang dadi. Manten sampun pun ngawisuda. Nah, iki mantene Mbak Putri Megasari sarjana manajemen, Mas Joko Tulus iki sarjana manajemen. Ditunggu muga dadi keluarga sing bagya mulya donya tepaning akhirat. Amin. Ping pindho tinemu keluarga sakinah mawaddah warahmah barokah. Tuwinggalipun pinaringan momongan ingkang saleh lan salihah Allahumma. Amin. Insyaallah disembadani pangeran sing rawuh ya kathah. Sing pembene watone omah-omah temanten berdua diniat-niat becik niat mulia ya ku niat ibadah. Mergono dawuh anikahun ismul ibadah. Nikah kudu diwiwiti kanthi niat ibadah. Nak diniati ibadah merenges we ganjaran, demok ganjaran, nguleng ganjaran, isine mung sarwa ganjaran. Wong wadon iki nek golek ganjaran, mbeteni wong lanang kuwi wis cukup salah siji kunci mlebu swarga. Ngono. Ana panyuwun. Panyuwun menapa? Weh iki priyayi budaya dari nomor 0815 101 isi. 101 isi. Lintang rembulan weh ya. Pun aturi ya Mas. Ya elah, nggih diaturi. Kita duel. Ya kapanane suwe ra duet. Iki gandeng tamune akeh ya nggo mik sing ora nggo kabelan pun ana-ana. Sinambi kesepidaran para tamu monggo pun kesangen kanthi sekeca. Nek kene sik ra apa-apa. Ayo dierekke para tamu nggih nyodahar. 08151001 isi. Ayo, Dik. Terus sapa? Waduh, ya. Ora beda jroning atiku yen pancen lancacaken Kalau kaede bulane mesem ampeng-ampeng dhuwuring mega jroning ati rasane mung
ayem keturutan apa kang sinedya ayo coba suaramu yen ora nyanding rasane gelo ning ati aja dilali mundhal dadine terus apa Dik? Sinambi ngesepi darah kadang ini lagu lawas aku ya setengah lalu setengah orang loh iya yuk awas terus apa Dik? Ora kudu jeneng atiku yen to nyanding lancar kalau kae Dik bulane mesem ampeng-ampeng dhuwuring mega ceroneng ati rasane mung ayem keturutan apa kang sinedya ayo Dik yen ora nyanding rasane gelo ning ati aja dilali mundhal dadine katon suwi dipeni yen to sinawan ing sorot lintang rembulan sampun Mas sembah nuwun sing ora tau ditokke ora tokke kuwi ditokke kandhane narep mirang raga ya ora apa-apa nek suwe ra metu ki ditokke penak lagune ngene campur iki suwe ra metu mandang ditokke ting kelotrak aja wiwin kok wiwin uut kira jebrang maka woi iya yo wos
sik wis senane grusa-grusu. Dadine ya ngono kuwi. Lah iya to malah mbok pencet gebanter malah ceplong to kuwi. Wis iki nyambut gawe ora sah kesusu. Kabeh ki kudu barang colongan. Ya nek pas kaya dianu kae kesusu ora apa-apa. Pas apa Om? Ayo dek kae. Nggih. Iki sewah ning laladan dalan Pak Iwan. Pak Iwan juru terapi dan saraf. Iki jare upama ora sing rada kendu-kendu parak kene rampung masalah. Dadi kenceng meneh. Dadi kenceng meneh. Nggih. Nyatane gone kancaku kae dhisik sing kendu nggone sapa? Dhisik ke tau telo-telo tak jarene kenceng meneh. Iki awakmu ya ora dhewean. Nggih. Disupport karo warga saking Argaloka. Pak DPR nggih lawuh. Kowe iki kok mbok yo aja nyedak-nyedet. Nggih, Mas. Pak DPR Boyolali nggih lawuh, Pak Jarwo Sugeng Winaraan. Iki yo menika rakyat panjenengan iki. Wong rada ngisar. Nggih, niki kali gentong iki. Kali gentong kok ya ning penyanyi ngeten barang. Lah iya, iki arep ngaturke apa? Kujuk para tamu pinarak. Ngaturaken koleksi saking. Waduh, iya. Anyar. Anyar iki. Wah, garapan. Wah iya lah iya. Coba suaramu ditanjakke. Iki tamune kathah sanget karo Rono-rono. Heeh. Nggih. Pokoke kowe rada mlayu rono maju. Yuk diaturke, monggo.
Jikus Pro campur sarinya Indonesia idolaku bolo. Purwanti sampun daget abu sedasa langkungipun sekawan dasa menit. Sasundara tampi bilih samangke temanten salimbit kepareng badhe Lukar Busana. Pramila monggo saking warga pisan menika minungkan kagem foto sinambi menika sawanipun Lisang Subuh Manggolo. Ya Manggolo Subuh ingkang micili saking Pertapan Giri Mantara. Sedaya wedha samangke temanten salimbit kepareng badhe Lukar Busana. Medalipun temanten kepareng badhepun kapapak lumantar kejanipun Manggolo Subuh. Ya Subuh Manggolo ingkang mijil saking Pertapan Giri Mantara. Bidalipun ler kadya para wadyabala saking Mataram yang samya bidal. Patu sigro hanoto baris nyawijiku Allah dambak gumergut lampae pinarong krapyak wa tak anggapi ku melarga bagi sorae kumu kapiarsa swaranipun samudra awas prayatna Gus lena pangindamu ya ben pedane tuku wah oh boy
Awas. Kebiasa lelombrake Kapriyanso iya ya wonten sak lebeting sasana Badrayasa risang manggala subuh ya subuh manggala. Nalika semang sigra paring sasmita dhateng Tewang Sarimpit. Tanggaping sasmita papan pinarak sigra pun kaltelaken pumangsana pindhanipun nangen gitaning Brahmana ingkang manunggu puja. Miat langeneng kalang gerakan panda muncar Tinon ler kekonang Kapurba sangang amaraga ningrat
Monggo Saraharja monggo Saraharja tindak tepatnya Saribit medal saking sasana pagelaran monggo sampeyan sigal kapurwaka kanthi jane Manggala Suba ya Suba Manggala pindhanipun Senopati Naranggana lumaksana minangka condhanganipun tindak pinaragan dening Gendhok Ayu Anisa Nyoman sumsel saureng ngandhika satria kembar busana sinebat Manggala Yudha ya Yudha Manggala Manggala Yudha Yudha Manggala ingkang sarwa agem busana sarwa padha bagusipun pamuk pindhaning tutut karang tunggalaning Harya Sawaka umaksana Wapaksara sauring anggeneh punjering cinarita temate Saribit Rara Ayu Putri Megasari sarjana manajemen kalingkang Bagus Joko Tulus sarjana manajemen sampun Saribit juring tasahaken gono nyutabing BKPS para mamu para pinarak uga sembada nggih mangun beblagung tansah manggih bagya mulya raharja ngala temu keluarga ingkang bagya mulya salamiya Purnamu Nun sewu dasa mangkih harepun nenggo suwaripun maneh manten Saribit mijili saking Sasapati Busana iya pun Lukar Busana kanalendran saksampuripun ngasuk busana kasatriyan samangkih kunjuk juru sumbaga teman-teman kemanapun tuli daya-daya kadar kemancing malih poteng sasana Badrayasa kemanapun hangadani toto pocong candaipun ingkang lajipun minangka lenggah kasuwun Purnamu nglajengaken nggih nyuwun ngresepi unjukan saking pamugati Bobo Iwan Supriyanto Saribit Esti namung mamantu Nagari Samudra Marsana didereki Widowati siji-siji mangga saka Boyolali ayo deh jeneng chemistry nek wis nyambung. Sak diomongke apa ki dilalah ya nyambung padha. Wis kadung. Lah iya wis azomatik kuwi mau. Ayo iki sowan ora dhewean. Heeh, Mas. Poteng dale Wisma Pak Iwan iki disenguyung karo apa ya? Om Ji. Oh. Audio. Iya disorot karo Eksis video syuting multimedia. Sanggaria saking bener lor kono iki saking Mbak Rizky Irna. Kanca-kanca kelompok karo bagune pancen nek dinyambut gawe ngene iki pisan ya kudu diniati nyambut gawe sing pisan sing pindho sisandene diniati silaturahmi silaturahim. Dadi butuh ya kecekel, ganjaran ya entuk. Seniman ki sing cerdas padha le mangkat, niate loro sisan. Tuh, pisan niat nyambut gawe sing pindho niat silaturahim, silaturahmi nyambung sedulur. Wong nek sedulur akeh rezeki ya akeh. Ora usah kuwatir. Mbok pisan-pisan ki jenengan ki ora gur nek ngene bolo kayak. Nek ngene wong liya ya diomongke ning ngene bolo. Lah iki nyate bolo ku tenan lho. Iya nek saiki iya Mas, ndek ini kan ora. Kuwi patune kur. Iki anggere nyambut gawe nggone sedulur lemu geger. Iki mau pamaku ganti Bu Iwan. Kowe ngersake podang kuning. Mangke sing ngaturke nika sing penyanyi saking Solo wae. Saiki pundi Solo? Solo Ndoko nggih. Iki kelangan priyayi budaya kan. Ngono, nggih pengaturi nggih Mas. Nggih nika penyanyi sing radi larang mawon. Larang ki piye? Sampeyan teko kene iki aku matur Pak Iwan niku seprapat juta mawon aku ngono wae. Piro? Seprapat juta. Seprapat juta ki piro?
Jebul 250. Jenengan yo. Sing penting lek nganggo juta. Ya ben ketok. Wah. Iya. Aku seneng karo awakmu ki. Lah piye to? Tak bayar 800 rek mboten kula seprapat juta mawon. Janjane ngejak sugih bocah iki. Mulane seneng ngecak ya Mas ya diakali. Kula tak digawan kotak, Dik. Lah iya, oleh masrahke iki ngene bolo. Ya ya. Wong ketua ku yen angen-angen kan ya pinunjul. Ana akeh didum sithik, ana sithik ya ora didum. Lah ya ketua ki nang ngantek ekonomine wong padha anggota mung nyek-nyekan. Mula kowe umpama kowe do tak longi kanggo pesugihanku, kuwi ya ora apa-apa aku cakrak, diriku melu cakrak. Iya. Rada rono. Nggih. Menaturi podang kuning. Ayo, Dik. Ayo, Dik. Woi. Hop, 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 hop.
Badani panyuwun saking panjenenganipun Bu Iwan. Wonten podang kuning matur sebanun. Ingkasipun menika namung nenggosanipun temanten malih saking sasana panti. Mbak Anis mangke mbok bilih sampun pun nyatu karo busana laju mapun pun kadereken malih manjing wonten sasana Badrayasa. Minangka sakelenggah sakderengipun acara kula lajengaken kene Dik Uut. Waduh. Ayo Dik. Awas. Oh. Opset sapa? Kene ya aku kalebu mongkok atiku. Kanca-kanca nyatane manut karo aku. Tak stop ya do mandek. Engko do tak tambahi kabeh. Lho, aku ki arep ora bayaran apa piye ora manut iki? Do hitungan, gandeng do manut kan aku kalebu ngumpulke jenengku. Engko do tak tambahi aja kuwatir. Tenan kok aku dadi juragan sepron-sprene iki ya ora nglumpuk mung tak ge nambahi kanca-kanca. Tambahi apa? Matur nuwun. Iki dirawuhi Pak DPR saking Boyolali Pak Jarwanto. Mbok melamangke badhe ngersake lagu. Sing sowan ki awakmu. Iki ya rakyate. Nggih. Iki pejabat Salatiga nggih kathah sing rawuh. Nggih. Mula ya ora nama sombong gemblong. Juragane jigos ki ya wong pangkat, wong derajat. Duwe pangkat jebule. Aku ki meneng-meneng. Pangkate apa? Posisiku saat ini ora nama sombong gemblong. Ning Kabupaten Semarang iki saiki pangkatku Wakatibda. Wakatibda. Iya, Wakatibdane Kabupaten Semarang iki saiki aku. Mula bab ngene iki aku ora tau mikir seping cah-cah dauman. Aku wis entuk lebon saka kuwi. Wakatibda kuwi. Wakatibda. Apa kuwi Om? Wakil Kepala Penitipan Sepeda. Gur tukang parkir lek kemati lho. Ning ya lowong lho kuwi lumayan lho kuwi. Mas, semprite dibeto. Ya ora iki nyambut gawene gak ngene kok jar. Ayo semprit ki ya wayahe dhewe-dhewe. Ora langgo. Ya engko bali bablas lah. Ngaturke sing ngesit. Sing gayeng. Nggih, mangke Mbak Anis langsung nderek temanten manjing wonten sasana. Nggih. Nah, diaturke sing gumyak. Kene iki petingane sing gumyak-gumyak. Sing hot-hot, sing horeg pokoke. Kira ngantuk. Ayo duet. Ayo, lagune apa? Apa manut. Wah, sip kuwi ya. Kowe iki nek kon ngomong matur judule kok jere ngersake apa? Manut. Lah kok jero manut lho aku sedih nek wong manut ngene iki kapak-kapake mung sarwa manut. Soreng nek manut. Soreng? Iya. Lah saiki mono panyuwun saka kanca-kanca Sinoman ngersake sakit rindu. Ya ana apa kemau sing pimpinane apa jeneng Kates Najati ya ana. Wis nderek mawon nderek. Iki salah siji. Mu ya ana pirang-pirang pokoke engko diwaca siji lewat WA. Diatur apa sih? Manut. Ayo, Dek. Wah, iki digarap elok iki. Wasek. Sakit rindu. Mangke Mbak Anis temanten langsung mawon ampun. Waduh. Coba suaramu. Lebih becek lara untuk daripada sirahe ngeluh sakit cinta, sakit rindu. Iya yo. Yen wengi ra bisa turu, yen awan ra doyan mangan, amarga tansah kelingan. Betul kowe bener kandamu. Wah ayu tak tunggu-tunggu. Ora liya mung sliramu. Tenane Om. Rino wengi dadi impenku.
apa njalukmu bocah ayu jok buyang guyu wase lali anak lali bocah lali wayang lali betung rasane wong lagi gandrung pilih budget apa pilih murah yen wurung tak trimo gantung ngendi mas nang isor kursi wae wong gemblung kapan diko bareng pitulung ipek cucet nyemplung ning kadung alias kadung ngentekke sawah bedahke sarung bedah ambal mas walah ajur mumur cegas bro oh yeah sorot karo eksis video syuting mantep bosku ya bone ya nom-nom kabeh mirengno ya mas oke Dik luwih becik untuk daripada sirahe sakit sakit rindu ya yo tunggu Nora liya mong sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu bocah ayu jok buyang guyu coba suaramu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut nyemplung ning kedung kebacut alias kadung ngentekke sawah bedahke sarung panyuwun saka kanca-kanca sinoman sampun persembadani mangke sasana panti busana Kang Dawud dilanang
paling sasmita dereng sasana panti. Mangke menawi sampun rampung, temanten langsung mawon kadherekaken malih mancing wonten sasana Badrayasa. Ya, wiwin kene jumeneng, Dik. Jikostro idolamu bola Rada pakem. Manut ya, Mas. Yoga ki nek nom-noman. Espoke angen-angen isik lantip. Ngono. Dadi das-das mandek ya mandek. Kuwi nom-noman. Nom-noman iki cah sakleting kabeh. Iki cah sakleting nom-noman kabeh, sak barikan kabeh. Malah sekolahe dhisik ya do bareng. Iki sekolah dhisik ning Taman Kanak-kanak Sukarmaju ae iki bocah-bocahe. Taman Kayak kelompok Sukarmaju. Kuwi tekane. Tekane ning Taman Kanak-kanak Sukarmaju mandang SMP. SMP-ne ngendi? Padha bareng ate cah jodo kabeh. Bareng. Toleting ya padha ning SMP Punah Harapan iki cah kuwi. Kok ora apik kabeh lho. Mula ya koklok kabeh. Jenengan iki lho. Iya. Mula ketuane tukang parkir. Lah iya, ya sekolahe Sukarmaju. Sakleting. Diaturke karo nderekke temanten Sarimbit nggih sowan malih monggo Mbak Anis kalian juru sumbaga pun kadhereke malih Bujeng Wanci ya. Ngaten. Kene iki dasus kowe ora nganti jam 12 kudu rampung. Ngono. Iso ge tandha patulodo karo warga liyane. Ngono, Mas. Ning naba kuwi surat kena nglumpati beduk. Ora apa penyanyi-penyanyi ngene iki ora entuk. Lah nyapa? Bedah. Ora entuk ya. Diatur J. Pun aturi. Mangga. Manjur. Oke. Ayo. Radarana. Dilakak-lakake. Nggih, Bos. Srengenge wanci sore ngelingke marang kowe duh kamasira pepujanku mongko sing tak tunggu duh papujanku ya mong kowe kang tak tuju apa kowe wis nali marang aku iki duh ora nyono mong siji sing tak suwun kowe aja ngalih ati elingo marang aku kang tresno bring sliramu Ya wong sira kang dadi dijantunge atiku. Nadyan widodari sewu kan bakal tumeka. Aku ora bakal oncat saka apimu, Dik. nane lho Mas Salim lho, Dik. Oke. Iya. suwe
temanten sampun sawege wong sangat segipun kali bahagian diderekke iki langsung mawon Mbak Uut kene dijeneng kene monggo iki bojong wanci iki mu sing ngersake kanca-kanca Sinoman wonten katresnan jati diaturke temanten berdua karo nderekke temanen nyosowan monggo oke Dianis lanjut ya oke monggo tak kasih lagu ambek megal-megal ya lagunya Katresnan Jati untuk mempelai berdua. Oke. Rupa nyuwun saka mempelai saking kanca-kanca Sinoman. Karang Taruna. Spesial untuk mempelai berdua. Kolek pabagil. Susuk lantang coba suaramu mas janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi hati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kesing ati iki babu ngendi duh wong manis sing tak anti-anti penting aja tengah-tengah nek kesandol cakil ana sing kecokot tak malah bocor Tresno suci manggih rahayu kunjuk temanten berdua waduh awas rongoklah suaraku janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi hati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada bulan ning wayah wengi nambahi kesing ati iki babu jangan dine ngendi
Duh wong manis sing tak anti-anti. Iki lungguh sih, cakil karoan lungguh sih, karo Janaka. Iki pambagya sih, engko beksa nak pas bardar. Dadi didum-dum. Dum-dum genuman kabeh. Lungguh sih. Karo brakoti kancane kono sih. Oke. Nun sewu, para tamu pinarak kang sumermanji. Wedal sampun nedahaken tabuh 11 langkungipun 13 menit. Pamangku ganti. Panjenenganipun Bapak Iwan Supriyanto Sarimbit kepareng tumuli daya-daya marang Abiyantara. Wonten sampun para tamu pinarak saperlu kepareng badhe matur menapa ingkang dados pentulipun manah nggih nampi-nampuh para tamu para pinarak. Putra samanggih panjenenganipun boten kewawi matur priyangga awit saking raos bobong birawi manah nggih nampi-nampuh para tamu pinarak nunugungan. Dumateng kinurmatan panjenenganipun Bapak Narimo sawetawis jumunipun Bapak Narimo samanggih keparengipun kapit-apit kasumbul jinajaran. Lumantar jumunipun panjenenganipun Bapak Suprapto dalasan panjenenganipun Bapak Sumadi kunjuk para piniji sasana pun kasumagaken kanthi sawetahipun suwurun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Kunjung ngatur ngarsanipun sesepuh pinisepuh miwah aji sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas lebdong pitutur ingkang satuhu pinundisa kinabekten. Ngarsanipun sedaya alim sedaya ulama langkung-langkung pangarsaning agami ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding pustaka suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang kula takdimi ingkang kula tenggo-tenggo maidhasanipun. Ngarsanipun pangemban pangbating praja miwah mangalaning negari minangka pandam-pandaming para kaudasih ingkang satu bagya mulya. Wabil khusus ngarsanipun keluarga ageng kadang besan Bapak Yastro Yatmin Ibu Sutini ugi pangombyongipun ingkang kula hormati ugi ingkang kula banggaaken. Ngarsanipun para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang satu kinurmatan boten katalempen kadang werda muda taruna ingkang sakalangkung satu winantu ing basuki ugi ngarsanipun kadang seniman seniwati ingkang siang menika nderek ngregengaken ing adicara menika ugi juru pangadibusana ingkang mratitisaken temanten Sarimbit. Sakderengipun kula nglajeng atur nuwun sewu kula ngajeng ngayer wonten ngarsa pansami boten ateges ngirangi tata tarap sila adat katimuran katemben pansami saweg sekeca timbal waca wonten pangadikan karana kula piniji ingkang amangugati minangka taleng ngatur. Sumangga langkung rumiyin panjenengan sedaya sareng-sareng kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja-puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring pinten-pinten kerahmatan, kenikmatan, taufik hidayah saha inayahipun sehingga kula pansami saged kempal manunggal kanthi ngrawuhi undanganipun Bapak Iwan Supriyanto. Dini tindak lampah panjenengan sampun kasendatan karya kanthi wilujeng nirbaya nirwikara boten wonten pringgo benemarga. Dumateng para rawuh para lenggah Bapak Iwan
Supriyanto tuwin garwa lumantar kawula ngambali ngaturaken pambagawe wilujeng menggah rawuh panjenengan sinartan atur panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sampun kersa ngrawi nglangguraken wedal ngrawi punapa atur undangipun wasenggati babaring sedya Bapak Iwan ngrawuhaken panjenengan sami nun inggih saperlu kasuwun berkah pangestu jurung pamuji anggenipun Bapak Iwan Supriyanto Mahargaya Suto Amiwaha Siwi ngentas putra pinarang temanten saringgit nun inggih ingkang asesilih Roro Ayu Putri Megasari Sarjana Magister putra Bapak Iwan Supriyanto Ibu Lestari ingkang pidalem RT 3 RW Gangsal Kelurahan Loberjo, Kecamatan Argo, Mulyo, Salatiga. Ingkang sampun jinatuh krami kalian Nak Mas Bagus, Joko Tulus SM, putra Bapak Yastro Yatemin, Ibu Sutuni, ingkang mijil saking Dusun Malibari, RT 7 RW Setunggal, kalebet Ngargoloko, Kecamatan Gladaksari, Kabupaten Boyolali tersenyum. Dumateng para rawuh, para lenggah, dene Bapak Iwan Supriyanto, Ibu Lestari, ngrawuh panjenengan sami kasuwun jurung pamuji berkah pangestu anggenipun Bapak Iwan Supriyanto ngramakaken putrinipun mugi-mugi tamanten sarimbit sak mangke pinaringan tansah atut runtut sembodo kang jinangka basuki kang kaesti dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Dumateng para rawuh para lenggah dene Bapak Supriyanto matur suwun dumateng tangga tepalih mitra patemangan ingkang sampun atur pambiyantu awujud menapa kemawon sae menika dana pangaji dana pakarti ugi iguh vertikal saengga saged ngawontenaken pawiwahan ing enjing dunggap siang menika. Kejawi menika Bapak Iwan Supriyanto sinasa sampun dipun rancang dipun rakit ananging tasih wonten kecingrangan wonten kekirangan samudayanipun. Saestu Bapak Iwan Supriyanto tuwin garwa nyuwun lumutring samudra pangaksama. Dumateng para rawuh para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang satuwini hormatan dene atur salajengipun Bapak Supriyanto boten saged mangsulaken karana lair kadarman panjenengan namung kasumanggaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kadarman panjenengan dadosa ngamal kesainan. Dumateng para rawuh para lenggah dene Bapak Supriyanto anggenipun nampi krawuhan panjenengan. Sae menika jabat asta atur papan palenggahan ugi bojo krama ingkang sampun kaaturaken ugi ingkang dereng kaaturaken mbok bilih wonten kekirangan samudayanipun saestu Bapak Supriyanto tuwin garwa nyuwun lumundring seh samudra pangasama ugi juru ladi anggenipun ngaturaken bojo krama wonten ngarsa panjenengan tentunipun wonten kiranging subasita saestu Bapak Supriyanto tuwin garwa nyuwun agunging samudra pangasama. Dumateng para rawuh para lenggah mbok bilih sak mangke sampun paripurna. Sedaya tamu badhe nderek kondur Bapak Supriyanto namung ngaturaken sugeng kondur mugi kondur panjenengan tansah rahayu widodo kalih ing rubida. Panyuwunipun Bapak Supriyanto panjenengan sami kasuwun nglajengaken pinaraan dumugi paripurnaning ing pawiwahan ing siang menika. Mekaten saha semanten atur kawula mbok bilih anggen kula matur wiwit purwa madya wasana kathah cicir cewet kuciwaning atur. Kula mawantu-wantu nyuwun lumunturing sih samudra pangasama. Ing pangajap kanthi penutuping atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal saha sasana kawula aturaken dumateng kadang pambiwara nuwun matur nuwun.